Geno, mawi bowo. Geno, wala bowo dereng mantu. Mboten. Saben bengi. Saben bengi nyawang. Dipun pelokaken Pak, monggo. Ampun ngawatan to. Go aku ngerti karepe iki kopi yen mamajan mung karo janur kuning dasare hawane panas kentang-kentang kanca-kanca jemblangan iki terus gawe es teh kok nggon teko alah alah kembang wae weton nguno pacitan sarami jenang panas udian ora iso senggaki ora iso nyenggaki panas udian naling-aling capek gunung natian wadon sarata jur kelingan anak lanang yen tak openi ning saiki ana ngendi monggo sakoko gak ilu capek gunung tutup ayo wiki malan rarumongso pripun
aku digeti polisiku. Wah, lah niku buke to. Oh, berarti nek ning omah ajar wong loro. Oh, ketara kuwi. Jodoh. Ya. Mama cantik wargaku. Wah. Masalahnya mau bengi durung ana nggon. Nggih. Masalahnya waktu terbatas. Okay. Ingat sesuk. Nggih, tampil nggih, Pak. Nggih. Oh, harus. Mama cantik nanti harus tampil. Iya. Monggo, lajengaken. Segera bisa nyanyi. Ono dengaran kok kalem meneh.